kramangsa risang bayu siwi ler tumungkol angler boyo konta ler tumungkol angler boyo mungkal gunung mungkal gunung Sri Motor Sepi Keneng Sorote Padra Musu Gulo Hamadangi Jroning Pasare Thank you.
barengan BLS Musik Bayu Laras Sejati. Cerita kisah wong mantu, wong Jawa ya wong.
wong layu sedulure kabeh diundang tonggo-tonggo niyo dikon rewang dino setu kita sinoman dino minggu kita kondangan pas mangan kita pamitan nek salaman ora kosongan kondangan panggo jagongan temai gawe payungan ora kene panas ora kene udan dino setu kita sinoman dino minggu kita kondangan pas mangan kita pamitan nek salaman ora kosongan kondangan sinoman ngirisi bawang racangi kacang ngonceki kentang ngirisi daging ngirisi ayam ini masak nang jero wajan dino setu kita sinoman dino minggu kita kondangan pas mangan kita pamitan nek salaman ora kosong undangan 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 godong pisang ya disuwei wis lempur ya mbukus poci dikukus ya setu kita sinoman dino minggu kita kondangan pas mangan kita pamitan nek salaman ora kosongan kondangan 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 nganten teko ya tengah hari diarak ya dikompangi lakuyo ati-ati siti-siti yo digambari dino setu kita sinoman dino minggu kita kondangan pas mangan kita pamitan nek salaman ora kosongan kondangan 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 dino senen kira-kirahan dino selesai bayar sangkutan.